tanpa kaluwak kisir Kulane ora-ora wandalane gandalan ibu-ibu aku sulaya agawe kula dimas citra senadyan nyata banjir tekadku tanpa kaluwak kisir matur nuwun ya Nak. Ya. Men padha lenggah dhisik. Ya. Awak dhewe ngaturake apa wigatine bengi iki? Ya. Dene sowan ana ing dusun Duwet Genthong. Ya. Piyungan. Ditimbali karo sapa? Panjenengane Bapak Suparayana. Suparyono apa Suparayana? Iki lek nulis Suparayana SE Suparyono ya kena. Bengi iki pergelaran ringgit wacucal bengi iki ya kuwi tasakuran kitanan Ananda Pradana Putra Dharma. Oh iya. Karo halal bihalal keluarga Bapak Suparyono SE. Oh. Bocah sing disupitke iki sing nang pinggir kotak nganggo sandangan Jawa iki Nok. Iya. Ya awake dhewe le payu ya menggumantung karo cah cilik-cah cilik sing seneng wayang ngono kuwi. Ya. Mergo terus mutah karo bapakne ngedrel pokoke wayangan sing mayang kudu awake dhewe. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Jalaran saiki wis arang-arang Nok, wong supitan tanggapi wayang wis arang-arang. Ya. Mula nek cah cilik seneng karo wayang iki diopeni, digula wentah. Ya. Syukur diojo-ojoki. Heeh. Ngono ya Mak. So nek supit nanggap wayang le nek ora gelem ngamuk ngono wis. Iya. Beres ya Mak. Iya nyatane ya kelakon tenan iki bapakne nang omahku nganti sambat. Wah jan tobat kula pokoke. Pokoke njaluk ditanggapke wayang. Ya syukur alhamdulillah. Lah saiki tontonan ya sing luwih ringkes tinimbang wayang ya pirang-pirang kok Nok. Iya. Lan atur panuwun katuraken dumateng kadang-kadang ingkang paring panjang puyung. Mudah-mudi dusun Duwet Genthong, tokoh masyarakat anugi masyarakat Duwet Genthong, jajaran keamanan Polsek Kecamatan Piyungan lan sedaya para tamu. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Kanthi pamuji muga-muga bocah iki panjenengane Mak Mas Pradana Putra Dharma. Ya. Dadi bocah ingkang iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ngerti marang piyai sepuh, dadi bocah ingkang saleh. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Sartane le seneng karo wayang ya aja mung kandhek nalika bocah tok no. Ya. Muga-muga tekan dewasa sesuk ora dadi dalang, ora dadi pengrawit ning tak dongak-dongake dadi wong sugih sing iso nanggap wayang. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Mergo nek awake dhewe ora gumantung karo wong sing piyai duwe sing tresna karo wayang iki wayang saiki ning nggono Popol, ning nggon Rasulan. Iya. Merti desa ngono wae ya Mak. Iya. Merti desa wae nek ana aspirasi, nek ora ya ora. Iya. Ayo ngaku wae ora usah dadak. Nek ana aspirasi ya yo merti desane, nek ora ana aspirasi ya urunan yo memeng. Nah. Syukur luwih becik ndelok ning YouTube lan sak piturute. Ya pancen yo bener. Muga-muga iso dadi srana kamulyane bocah iki ya Nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Wah bocah iki kendele kliwat iki. Ya. Mau teko lakurung tengkoke wis Pak foto Pak. Ya. Ya pancen ya. Ayo nek kayane nuwun sewu wong bapakne wae ya nuwun sewu. Pasuryane ya mbiyen rada ndugal saja. Ya iya. Ya pancen ngono ya Mak. Iya mula ya nek peputra kaya ngono kuwi wis sak trepe. Ning bocah nakal kuwi aja terus diseneni, aja dianggep bocah sing luwih. Kuwi kadang kala ana sing ngarani bocah hiperaktif no. Iya.
Kuwi sesuk bakal iso dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing migunani, dadi bocah sing luar biasa kepinterane. Ya, pokoke didongake wae no. Ya, pancen ngono ya, Mak. Ya. Bengi iki ditimbali ana daleme Pak Suparyono SE. Ya, ana ing dhuwet genthong. Lah kok ora pati ndugamana angine kaya gedene ora jamak-jamak neng pereng gunung. Kowe tak omongi mumbengi nang Magetan kuwi angine luwih ping telune iki. Oh iya to. Dadi nek jejer kae Koko Prabu senge mak glondeng. Iya, luwih bantal kok iki diserang angin meneh. Ya muga-muga dadi pratandha. Yen to digawa angin ki jenenge saya malembar tekan ngendi-endi papan no. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Ya bengi iki kudu streaming langsung lumantar channelku ya kuwi channel Dalang Sena. Ya. Sing ngendi-endi sapa padha mrisani iso nonton. Ya pancen bener ngono. Komplit tok gawa mrene. Tak gawa mrene sak gamelan wayang. Kabeh komplit no. Sinden ana pira? 8. Oh. 8. Saka pojok kono tekan pojok kene. Iki eneng sinden anyar pojok dhewe. Aku nek ana sinden sing rada pekoki mesti tak ajakno. Iya. Wis kuwir. Iki bocahe blokon tur rada budhek. Oh. Dadi sore mau wis lereran to nek ora tak ceblek kanggo wayang ndak. Wong kancane kur kok malah ler. Iya. Ngono ya, Mak. Elek-elek tanpa rupa iki saka Banyuwangi. Yo. Banyuwangi. Banyuwangi sekolah nang isi Ngayogyakarta. Ya, tur putra dalang. Oh iya to. Iya, putra dalang. Putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Ning sing lenggahe ning Banyuwangi. Wo, ngono ya, Mak. Iya. Keluwiyane nggo napa bocah iki? Ora ana keluwiyane. Gawa sinden nek keluwiyane akeh ki malah janjane malah engko pentas ping 4 ping 5 ngono wis ming ngono-ngono wae. Ning sinden ki anggere sing rada petok, kuwi malah menghibur. Ya, ngono ya, Mak. Kaya Elisa kuwi mbiyen takjak pertama ya ming nyinden tok ya ora ana gaunge ning bareng takjak omong-omongan suarane kagok. Lah, saiki malah dadi sinden viral. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mula sinden ki kudu sing pinter. Ngono ya. Kala mangsa nek arep pentas ngono, tak semire rambutku semir apa-apa. Dadi engko ketok abang kae, gelungan rambuté abang, gelungane ireng. Ya, saka kok telik. Ha iya. Engko iso dieksplor menjadi sebuah apa jenenge iki kelucuan no. Oh iya, ya pancen bener ngono ya, Mak. Saka ngendi iki? Saka Banyuwangi. Ya. Asmane sapa? Tak tepungke dhewe no. Ya. Jenengmu sapa? Ben ditepung karo wong kene. Kula. Heeh. Kula Anting Lambangse. Apa? Anting Lambangse. Anting Lambangse. Nggih, Pak De. Pripun? Ora, aku ngepek mbokmu gedhe iki dek kapan? Kowe iki lagi melu pisan kok nyeluk Pak De lho. Ya ora apa-apa. Ya karang bocahe ngono Pak De. Banyuwangi ya asale ya. Nggih. Oh, kok aku sekolah kene ngopo kowe? Napa? Kok sekolah ning ngisi? Buntu. Pripun, Pak De? Andel ora ya. Kaya ngene iki. Kowe. Apa sing tok sedot ki apa? Anu, niki lho kentel-kentel niki. Kentel-kentel ora. Nggih. Iya. Anting Lambangse. Ya. Banyuwangi desane ngendi? Kula Tegal Ndlimo. Hah? Tegal Ndlimo. Tegal Ndlimo? Nggih. Oh, ya Tegal Ndlimo Banyuwangi. Ana apa ora ana sekolah seni? Mboten. Ming sanggar ngoten niku lho, Pak De. Oh. Ning sanggar. Kula mboten ngadeg po niki. Engko kok. Gringgingen Pak De kula. Sing jeneng abote wong golek dit ki ya ngono kuwi. Wong urung dikon ngadeg kok wis ngadeg ora. Iya. Rasa kesusu to, engko ngadeg dhewe. Aja tok warai ijik bocah iki. Ijik bocah. Ya, kowe iki tak takoni jenengmu ki men piyayi padha ngerti kabeh. Kowe ngerti ora? Piyayi semene sing padha mrisani kuwi iki trek-trekan.
do lurukan saka kono. Kowe engko nek wis ngerti jenenge sekali dek wis mlebu nang YouTube wis kabeh do prisa karo kowe. Nggih. Wis mulai dipercantik rupane kuwi. Dereng cantik po. Durung. Nggih. Oh, Benjing. di luluran, harus mulai luluran kaya mbak-mbake kae engko nek pas ora nyinden luluran. Nggih. Nah, kuwi anting-anting kok kembang ngono kuwi ora. Mboten napa-napa to, Pak De. Ya ora apa-apa. Iya. Iya. Jane aku wis suwe ngancam bocah iki wis suwene ngono kesempatan takjak. Iya. Ora takjak ki dheke muni karo aku. Mak Sina ki sengit karo aku apa ya? Ngono. Lah kok sengit ngopo kok aku ora dijak ngono. Nggih mboten lho, Pak De. Lah iya ora nek kaya. Heeh. Nah, matur suwun, matur. Sik Mbak Anting kula tak maca nawala sik nggih. Oh nggih, monggo. Heeh. Kaya bakul. Sik kula tak neleki rika sik nggih. Monggo. Iya. Nawala pirang-pirang. Ya di anu amplopi kabeh nok. Iya. Saka Sugeng Dalu bucange kula nyuwun podang kuning saka Pak Ratno. Saka ngendi iki? Saka Gading Wonosari. Oh iya. Pak Ratno saka Gading Wonosari. Wah, jan nawala akeh tenan ora kaya bengi iki no. Assalamualaikum. Kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung, Caping Gunung. Kula Pak Supo iki sing mau. Heeh. Wah, amplopan kabeh. Aku ayem nek amplopan ngene iki no. Iya. Nek anggere njaluk gending mung nganggo suwekan dus snack wis. Yo. Grajagan Banyuwangi Gelang Alit. Kula kinunaken kagem pamong Desa Srimulya lan sedaya warga masyarakat Srimulya. Kanthi atur mugi tansah saged nyawijing karya saking dukuh kali Gathuk Bapak Supriyanto. Matur nuwun. Ya. Ngono ya, Mak. Anyuwunan saking Bapak Suparyono ingkang hamengku gati nyuwun lagon putra Nusantara sinom lan pepeling. Oh, bapake Mas Pradana. Iya. Liyane ana ora? Siji no? Ya. Diurutake engko ndak ora kewaca kabeh malah. Saking Profesor Yoyok. Oh iya, untuk Adinda Herni Kemat Tembang Kangen Tresna Cinta Tak Terpisahkan. Oh iya, matur sembah nuwun. Cinta Tak Terpisahkan Tembang Kangen ya engko diaturake Tembang Kangen. Heeh. Matur suwun yo alon-alon yo diaturake monggo. Ayo nyoba sik kowe sik sing anyaran. Ya. Kula ngadeg. Heeh, ngadeg ana. Ya Allah, alhamdulillah. Wong ning niate nyinden kok lagi nyinden tekan limbuhan kok wis gringgingen lho. Wis gawe wis. Nggih. Nah, wah. Iya. Kira dinengah napa minggir ning iki, Pak? Tak karemu. Nggih. Aja tengah-tengah engko jero. Iya. Saderengipun matur nuwun sampun rawuh Bapak Ibu tumplek-blek ten mriki nggih. Nggih, wah jan pinter cah iki. Niki acara napa, Pak De? Supitan. Napa? Supitan. Sumpitan. Supitan. Supitan niku napa, Pak De? Nah iki lek arep jelaske kangelan iki. Lah opo nggonamu Banyuwangi kono ora ana supitan? Lah supitan niku napa sik? Supitan kuwi bocah cilik cah kelas, ya cilik lah. Sakmono kae sing nyandang Jawa kae. Ya kuwi diilangi sukertane. Sukerto sing pundi? Kula kok mboten dong to, Pak De. Kacau aku malah ini. Iya. Ngene lho. Apa jenenge? Iki apa? Sik meneh wae. Ngene iki. Niku napa niku bentuke? Ayo ki ngene iki tak jelaske ngene iki. Terus iki dikethok. Tiis terus dadi ngene iki. Sing dikethok niku napane, Pak De? Ah, ya kuwi. Ale arep dudui kangelan. Iya.
Wah, tobat iki. Kowe iki ra ngerti tenan to? Mboten. Waduh, Gusti. Tobat tenan. Niki ten saru-saru mboten? Ah iya no ya. Nek disebutke ya saru kok ya. Bahasa Indonesiane napa, Pak De? Burung. Burung. Heeh. Burung dikethok. Oh, dipotol konokane ngoten. Ah, Nggih. Terus. Nggih. ini paham ora ganggu-ganggu ora mbayangke lho. Iya. Mboten kula mboten ngertos kok bentuke. Ah iya, wis rasane. Ora sok bayangke, ya. Kowe arep milih apa, Mbak? Angkin apa anting? Anting. Anting, ya. Anting lamban sih. Iya, ya. Nggih. Caping gunung apa tembang kangen apa Grajagan Banyuwangi? Ya yang jelas dulu napa Pak De penake. Kowe tak bacok sirahmu lho. Grajagan mawon nggih Pak De. Bawani gelang alit. Lah nyapa? Lho nyapa-nyapa ya bawani kok. Oh, Bawane gelang alit. Mambyat mayon. Kowe saka nggonanmu nek asalmu ngono nek ora apik percuma. Iya. Yo. Ayo Om. Mambyat mayong paman. Wah ya asli. Nuwun. Sampun nggih. Loh. Dereh. Iya. Suarane Ya, apik suaramu. Iya. gendeng pelam miangan. Kuwi le nyekel mik kok dadak ngene iki ngapa? Ben ISIS. Nek sing jeneng wong wedok ki sing sopan. Ya. Ning nek nggonamu arep nggonamu nek do nembang ngene nek ning yoja ngene. Ya, ngono, ora ngene. Heeh, ngono kuwi diingkupke ora kaya wangi-wangi kae. Lalu toyo kowe. Nyerang biai nuswan toro bianyu Munggah, Mbak. Kulon gunung wetan segara. Ha iki jenenge kowe ngrusak nek direkam ki ngrusak rekaman. Kok ngrusak rekaman ngene lho. Wetan saiki nek medun matet ngono. Wetan tet ngono. Kuwi nek nggo dolanan kaya nek aku dak cilik kae dong. Aku wis lali mbiyen. Biyen nek cilik aku sak dolanan nganggere baratus nek kali kae tak mlebokke gelene. Iya. Lor kidul alas angker. Lho edan iki cengkok Banyuwangi asli. Lor lan kidul alas apik nak terus nak. Iya. Mula nek golek sinden ki rak rupane rasa ayu-ayu sedengan ngene iki tok.
Iya, ya ming durung iso dandan. So nek wis iso dandan bocah iki mesti moblong-moblong kae. Ya. Keleke iki lho. Ini ciri khas Pakde. Ciri khas apa? Apa wong Banyuwangi nek nembang ngene kabeh? Kula tok. Ha ya kowe tok. Kowe tok kok nggo ciri khas. Ya, ya. Kang kaliwat liwat belamiangan rasa kuwatir, sesuk-esuk 200 kecekel. Ojo takon seneng tonggo. Bisa joget cara Banyuwangi ra? Aduh. Hah? Nggih mengke nggih. Lho kok mengko karo nyanyi kok joget. Nek tak trumblang ngeber. Oh nggih, mengke nggih Pakde. Iya. Mbok Pakde ngajari kula ten mriki. Wah, jotos lho. Dalam kok kon medun ngono. Aku nek ngeber ya ora wangun, nek ngeber iki wangun. Wangun sing wedok nek ngeber. Wek cret, wek. Yo. Tanah indah ku melyaring ku melyaring Swan toro ya iki lho nembang dinikmati tenan iki malah bocah wingi sore iya mripate merem le nyuwara dipenak-penake gumelari uru taman sari yo gerajakan ya gerajakan duh kok iki ngopo ngono kulit pirose kan nganu keleke kan ngene iki yo nek keleke mingkup yo keneke ora usah maju mengkon ngingkup kelek kok kene maju ngene kok iya kaya wong idiot monggo yo gerajakan Banyuwangi nyoba Mbak Anting monggo Gerajakan Banyuwangi
Wah. Ameng kari nyuwara kan dadak alise ndelokke aku lho. Rada petuk iki ya. Ya, ya. Gerajakan Banyuwangi Raino Biayi sing tau sepi lanang wadon kanetani susah hati Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Sampun Pak De pripun iki? Modaro kono. Ya, jenenge sesuk neh sing matur nuwun men dalange. Kula nggih matur nuwun sampun diapresiasi. Oh iya bener, ning ora usah datang. Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Wah, wis jan. Pedine sing wingking mboten krungu lho Pak De. Sing ora krungu iki kupingmu kuwi. Wonten. Sampun iki Pak De. Linggo gek alhamdulillah. Turu. Mengke ngadeg meneh mboten? Engko ngadeg meneh pokoke. Aku ki pindho kok jatahe ngadeg. Iya ya, Mak. Wah, iki calon ngene iki. Lah iya, mentale ya dadi aku gumun lho. Sinden saka etanan ki mesti kendel-kendel. Iya. Ora kaya sinden wis malang melintang ning jagating pewayangan. Iya. Sing endi? Sing nomor 2 saka wetan lho. Anggere kon maju kok mesti joget ming. Anu, gayane ming wong pawi. Kene nyekel ciduk kene ngene. Wis ora ana undake babar blas. Iya. Nek ora ngopeni cah-cah ngene iki. Lah iya, lah engko nek sing ndene saya tuwa ora ana sing ganti. Ya wis kek mangan. Iya. Iya ya, Ndur. Lagi rampunge wis gayemi. Kaya sapi nek bar dinggo nyambut gawe kae terus deplok terus. Oh ya, Mak. Ya matur nuwun. Ya, pirang-pirang pamundutan. Kejaba saka kuwi ya saka lumantar WA barang ya akeh. Ya. Mergo iki ya di-streaming. Ya, pancen bener ngono. Saiki genti sapa? Lah ya pokoke sing mlaku wae no. Ya, Mbak Orisa. Lah iki piyai kene iki sing mawawan wis campur sari nang kene bengi nyinden. Ya. Mbokne Yusuf. Heeh. Mbokne Yusuf kaya anake ning pinggir kotak kaya. Bambang Sembodho.
Ayo isin ya anak. Iya. Ayo gek jumeneng. Iya. Mbak Orisa. Iya. Ora salin joget rasa begijikan mergane meteng enom. Oh. Lagi meteng. Mau aku diandani maratuwane. Orisa meteng lho, Pak. Iya. Nggih kula pun ngerti kok, Bu. Nggih mulane kok doting gleni ning jero niku do nyengkake. Wah iya. Maratuamu sing ngomong yakin sumpah aku ora gawe-gawe. Oh, apa, Bu? Heeh. Kayak lho maratuamu ning kono. Iya. Edian tenan kok Mending ngono. Anggih ben wong jenenge isih enom kok ya. Kuwi lah. Edian tenan tak celak-celuk kok mesti anggere tak celuk. Cah ngono. Cek. Ngono ya. Bulda. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Ya, nembang apa? Kowe mau sedina wis nembang nang kene, saiki ya ngaturke meneh. Ya. Pak. Wis piye campur sari dhewe. Lah iya dek wis ngebasi. Heeh. Ngebasi malah tuna. Oh. Bareng didum lho, aku men komanan 5.000 iki. Ah. Iya. Ya, diaturake monggo. Anten pamunten apa, Pak? Lindu apa ana? Ora. Sing ngarep ora sing mburi ora Sing ketok. mburi pengen nonton kayak mboten ketok. Mboten napa-napa ya. Wektune ya karang ya nggone semene kok ya. Iya. Ya Pak Suparyono ya kurang sembodo. Lho. Kok kurang sembodo? Ah nek cara aku niat wayangan ki omah ki dimbrukke. Ki dimbrukke. Dasmu. Nggone sapa? Kowe wong tuwa kok ngajari elek nggone sapa? Dituku. Padake cah tipis. Iya. Ayo tembange apa? Pamundutan pirang-pirang. Pepiling ana, tembang kangen ana. Iya. Putra Nuswantara, Pak. Putra Nusantara ngudang Pamundutan Mas sapa saking jenenge? Pak Suparyono. Heeh. Pradana Putra Dharma. Ya jenenge akeh. Heeh. Mulya kaya anakmu jenenge Yusuf. Bola-bali panas, bola-bali panas. Ya. Takon ganti jenenge ra gelem kok. Kabotan jeneng anakmu. Mboten, Pak. Gantinen Saya terus. Bejo. Waduh. Utawa gantinen Gendon. Hei halo, bocah ewe cengengesan seneng banget. Gantinen Gendon kok ora sehat. Dek Asli. Gendon. Iya. Halo, Dek. Ya, Putra Nusantara, Mbak. Anakku bagus dewe Kaya cilik-cilikane mblendis. Heeh. Neno-neno. besok pintar Ora bayar. sekolah Ya. yen wis bisa nyambut gawe Ndilalah karsaning simba. kudu mlaku sak benere. Neno-neno ngger anakku. Ada? Nggih, Ya, Pak. monggo. Cepeneng ngger anakku, aja pijar nangis wae. Anakku sing bagus dhewe, besok pintar sekolah.
neno bisa gawe Suparyono ngudang karo putrane Mas Pradana Putra Dharma. Ya. Nek besok pinter sekolahe. Nenananane bisa gawe bocah cilik. Ya. Matur suwun Mbak Orisa. Ya. Padha karo labuh tangga. Ya. Pak Suparyono iki tanggamu. Ya. Mula nek urip ning Gebrayan Agung ki nek tanggane duwe gawe awak dhewe kowe ya kudu nyumbang. Ya ngono ya Mak. Iya, soalé pirang-pirang amplop sinden ki sing ora ana ya minggonamu. Oh iya.
Lho kok ngoten lho, Pak? Lah wong kowe nyumbang kok ya. Lah kan Sesuk nek pengen. kowe duwe bot repot, kowe digawe utawa nyelapani, dilala kowe kepengin wayangan aku rak ya njaluk bantuane Pak Suparyono. Iya. Nggih. Ngono ya, Mak. Tok ikhlaske rasa. Iya lah. Ben gamelanku gek anyar. Ha iya. Ngono ya, Mak. Pun anyar to, Pak? Ya urung genep kok ya wis disusal-susul bakule barang wis. Sinten, Pak? Bakule. Ora kono. Iya, matur sembah nuwun. Mbak Orisa. Ya, ayo. Ting-anting tak duduhi nom-nomane Tatin iki mbiyen kaya kowe kuwi. Oh. Tenan ya rupane nyempluk kaya ngono kuwi wis. Ha saiki wis mulai iso dandan, mulai ketok ayu. Iya. Ya iki mbiyen cilik-cilikane padha kowe. Oh iya. Ayo Tin, gentinan Tin. Ya. Kowe nek gelem dandan sok kaya ngono kae lho, moblong kaya ngono. Kae pendak dina seminggu pisan luluran, mandi uap. Oh. Dadi kowe ning dhuwur ceret umup kae lho. Uap knalpot. Iya. Mandi. Biyen asline ngene iki, mbok takono. Wah, ning mripate biyen kae ora digawe biru ngono kuwi, ngono kok biru tok kae apa? Aneh-aneh barang ngono. Softland. Softland. Lah mengke kula picek, Pak De. Ah picek ya ora apa picek mata-matamu dhewe kok. Iya. Iya, kok dheke nganggo kacamata dadine soft ngene. Kowe tak kandhani ya, aku ora mengking kowe nganggo softland. Kowe ngerti Mas Gareng Rakasiwi kae pelawak Jogja. Iya, rasa takon ngono wae. Kae mripate kena infeksi karena pakai softland yang nuwun sewu harganya tidak ora asli, ora apik ngono lho. Mripate kena ereksi apa to ereksi. Iritasi. Infak, kowe rasah melu-melu. Infeksi, iritasi. Iya, bener ya kuwi. Mripate iritasi. Kuwi nganti digolekke donor mata karo banyane Dokter Acong ki sing duwe donor mata ning PBB kono. Kuwi ngati-ati, sok nek lensane ora apik didelok. Iya. Tumbaske, Pak. Hah? Tumbaske. Nek kowe melu aku tenanan, ngabekti karo aku tenanan, aja kok softland. Mripatmu ki tok ayo ongotan ana kacamatane kae. Ongotan sing ning kacane kae lho dadi apik nok. Iya. Ya, kae mbiyen. Ayo Tin, gentenan kowe nembang. Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Hari kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Langi ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti ke Bocah wektu. semene bocah iki sak anakku lho, Tin. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak Hati-hati lho, Ting. kuliah Ini ya. biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampean iki. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Tawani ngaceng. Iya. Ayo gede kowe nembang. Iya, sing apik. Napa niki? Engko. Liwung ki mengko kari dhewe. Urung-urung kok liwung, ado-ado tekan kene kok mengarep ngrungokke liwung. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tengok-tengok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang, ana pepeling kok liwang-liwung. Iya. Ayo sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke, engko sing keras dhewe liwung. Ha liwung kok Tatin, Anting karo sing lemu-lemu iki kon medun kabeh. Ya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, pepeling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Oh ya. Pepeling nggih.
Ah. Nggih. Ya. Kepiling dibawani. Ya. Rukun Islam kang 5 puniki Neno katindakna maring para sama Neno aja padha ditinggalke Neno rukun Islam puniku lelo sahadate sa Orisa kayak anak musik gendon nangom ganggu wong ngrasake pepeling Ngantuk Pak niku, Pak. ayo kon bali ya Ajenge, Pak. Hah? Ajeng nonton kok. Oh ya wis ben men seneng wayang iya angop kok disuarake Sasake dirumbukne nggih. oh atos kowe iki ora ambokne genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar Sini ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. apane Ya asline. asline Orisa Heeh. oh ya ben oh ya kaya kowe barang kaya ora kowe iki ketok ayu rak mergo dandan Nek ora dandan. ana ora dandan turu ning mobil ya tak rungokke iki sapa to sing ora iki alah ya ampun Tadin to mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang bul ngetok Ora ngetok ya. awang Ngences. ya Kang angka siji neno kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakke poso papat zakat papat zakat neno nino ping 5 ping 5 wah ping 5 ibadah haji Ariza ki hamil lagi ya cocok nggih. kang apa Hawane ademe kaya ngene teng kene. ya wis ben mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji wingi bar Agnes nglairke gendi Tiwi nglairke gendi Orisa Nggih. Orisa sok nglairke kowe gendi kowe Nek bareng pripun? Nek bareng ora apa-apa aku tak golek sinden-sinden liyane berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa. Ah, engko tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya. Alah gayane mbiyen ketok apa, saiki ketok apa? Mbiyen ra ketok, saiki ora ketok. Ra ketok gedene semene ra ketoke piye? Atok tutupi. Hah? Apa ta? Apa lho? Ayo wong kok padake apa? Padha anting berarti. Ya. Tekan ngendi mau? Asa gak modar kowe salah ya.
Sinden nembang kok dadak disambi omongan barang ora. Iya. Hah? 5? Ayo ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok. Iya. Le anteng-anteng ledo. Wah, ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene iki. Iya. Nek muni tekan transit isih do preman kae. Ngloso bareng sut ngono. Adundas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Terus tatin kentut. Nah, bubar kabeh. Gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan. Aku ngentut Arizang gitar to. Oh nggih. Ayo. Dipraktekke kok piye? Ya ora wong sing jeneng wong wis babaran. Wong wis babaran iki mesti kene iki wetenge iki nek wong wedok akeh kae lho. Lekuk-lekuk es apa jenenge? Selulit. Apa? Selulit. Resmak jengkok iki. Ora dong rasa omong. Resmak. Apa kae terus? Ah iya ora nggone muni to balapan gruk. To nek bar stagenan ngono kuwi gruk. Ora sing hamil. Ngapa wi? Ambo. Oh, Wis gak dirampoke. ngene ngapa? Ayo. Kaya ketoprake Warsudi ya lho anggere. Aku tresno karo kowe. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga yuk tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang ora rampung-rampung iya. Monggo dados. Yuk.
nggone. Ya, ya. Lilinggo alon-alon. Ya. Lah napa? Awake gedene semono mak jelek ngono. Ya, ya alon-alon ya, Mak. Dibacutke no. Ya, mengko pokoke sing keri dhewe ya kuwi lewung. Ya, wah iki piyai semene iki akeh banget sing nyuwun lewung. Saiki gentinan. Ya, mengko Mbak Elisa dinehke nggon bontot. Ya, bontot tegese keri dhewe. Saiki sapa arep kepareng arep nyekar? Mbak Ayu Purwalestari. Ya, ya monggo. Engko liwunge Mbak Neti, Mbak Wahyu karo Mbak Prastiwi. Oh iya. Ora apa-apa. Aku anggere weruh sinden dikon malah iya, gemremeng. Lah sinden dikon maju nani kok malah gemremeng ora. Ya. Karepe ya sing alus-alusan ora ya pancen kudu dites. Sinden alusan uyon-uyon ki iso ora nembang liwung iso ora ngono ya. Monggo Mbak Ayu. Ngaturan-ngaturaken menapa wonten tembang kangen ya. Wonten sanesipun sinom parijata ya engko sinom gara-gara ya. Lali janjine nggih wonten ingkang nyuwun ya. Orek-orek nggih wonten ingkang nyuwun ya. Orek-orek dorang nggawa kertas. Coba mau bengi sing demung sing rebab. Oh. Tekan oyo-oyo. Iya. Mesti ora iso. Tak kung klutik. Iya. Ya monggo. Ayo, apa Mbak? Lali janjine nggih. Lali janjine monggo dipun aturaken. Ya. Dina Minggu sing tak tunggu. Ya. Monggo. Dina Minggu kang tanti. Ya, iki bawane anggitane Pak Geter Pramuji Widodo. Oh iya, sing asta Gendir. Wah iya, tak kenalke ngendak. Ora rimo. Ya. Lho iki eneng kritikan kagem streamingnya suarane kemerusak. Oh iya, ngono. Matur suwun, ya. Jebul mong lali janjine. Nggih. Pinter golek alasan. Terus ngandar-andar angen dukur nenana neno nane neno nane dadi Tejonata. Ayo, mangga. Aku wis ora Masuk.
apa? Sikile kepontir. Oh, ora apa-apa ming sikil. Ya, nek boyok cilaka. Wah. Ya. Janjane kowe iki jenenge anting wis menular. Kok menular? Bocah maulin joget nganggo ngene-ngene saiki ayu ya nganggo. Cancane aku wis ngerti kelakuanmu wiwit biyen tekan saiki. Ah ora krasa tudingane ki rono ning jane medun. Tenan ku yakin. Iya. Padha karo ngelokke bojone dhewe. Lah nah bojone nang isane cancane sing terakhir mau cancane aku wis ngerti le. Ayo. Ya. Ya, kuwi mau Mbak Ayu Purwalestari. Ya, wektune ndak selak ngoyak. Ayo Mbak Elisa. Ya. Elisa Orkarus. Alaso. Apa ngadek ora? Ngadeg. Oh ngadek. Heeh. Iki marai mumet meneh iki. Apa ndase mumet terus? Ya ndase. Mumete pisan wae rasa bola-bali. Nek mules ki weteng, nek mumet ki ndas. Ya. Yo. Ya, iki ora acara apa-apa tapi acara supitan kitanan. Ya. Sutit. Supit kok sutit. Sutit apa sutit? Supit. Oh sutit. Supit, heeh. Ora ngerti aku ne. Heeh. Mau wis takon kuwi supit. Ngerti apa kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane. Penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang niku Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke jatilan Pak, aku supitke. Lah. Lah iya. Kan burunge disembelih. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan? Nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ono dianake ngopo-ngopo. Iki jane urung dong ning sok dong. Iya. Ana dibakar ki njur piye? Burung kuwi malu manuk gemak kuwi nggone bapakku ora dibakar ya ora dianake wayangan. Asline ora dong ta iki.
Kuwi udu manuk gemak. Lah apa nih? Pleci. Manuke brejine. Pleci ya. Kuwi disembelih nih. Ning dilangi cucuke sithik. Ondase diilangne. Weh, aja. Disembelih nih. Iya. Wis Wis pokoke wayangan. nek kowe ora dong, sesuk takon ning omah wae aja ning wayangan. Lah ngopo mergane? Ya wis ora wajib ditakokke. Ora oleh. Wis, heeh, sesuk tak kandhani ning omah. Sesuk. Oh. Sesuk sore tangi turu terus ning nggon aku takon. Cupit ki apa? Wo, ngono ya. Engko nek kowe urung dor, dong. Dar dong dong. Nek urung dong. Dong ora e kowe iki. Lho engko nek kowe takon urung dong tak duduhi. Oh iya. Diduduhi nganggo kuah e. Manuke sing dibelek mau. Apa diduduhi kuah? Emangnya aku arep disop? Diduduhi iki tak kasih tahu. Kuwi basane Jawa dikasih tahu didodohi. Ah, ora kok diduduhi kowe dikuah ki ngopo? Ora ana daginge kok dikuah. Iya. Dadi yo nguwah yo tatin utawa si anting kuwi dikuah temonjo. Iya. Tok banyu kon jerum nang kuali ya wis. Le ngudak nganggo sekop. Wus. Iya. Anting entong. Iki entong dudu anting, Pak. Nek anting cilik, iki entong gedhe. Ya wis ben ora. Ya. Ayo nembang Elisa. Apa nembang? Nembang, heeh. Nembang apa? Mono pamundutan. Apa? Oh cepeng gunung. Mono manuk-manuk kuning, podange kuning e. Heeh, podange kuninge. Nggo silit-silit irenge kae lho. Kon Apa kuwi mau bahasamu piye? kon podang kuninge kuwi ana sairene. Saire. Anu silit ireng. Saiki Podange kuning. Cilaka tenan kok. Ya ireng ya ben abang ya ben. Ora masalah. Apa to jane? Aku syair kok ya. Sleret. Sleret. Seret ireng. Seret. Ora silit. Sleret. Wong wedok kok cangkeme elek. Sleret. Ladong deh. Mange beda. Ya beda kok ya seret karo silit ora. Sleret ireng. Ya monggo dibawani. Ya. Nadyan. Oh iya. Nadyan wujuh temong peksi. Peksi ki apa, Pak? Peksi iki manuk. Oh, mano. Oh, nadyan mung manuk. Heeh. Agawe taline prangta alus manis tur merak ati. Nenu. Wasawinggon kula lana goleki si podang kuning. Awas Pak, mengko wedange mutahi ndase kuwi ati-atine. Kuine bapake ki mlumpat-mlumpat iki ndase wong akeh karo nggawa wedang Pak. Nek mutahi mesakake nek sing nonton kuine. Nyuwun pangapunten nggih para penonton kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Lah penontone akeh banget ndase kaya semut, Pak. Kuwi nante ngene-ngene iki alon-alon dek karo nggawa ngene kene. Iki iso lho aku medun mayang sesuk dunek-unekke wong akeh. Iso mulang sinden ora, Pak? Ono wong delok dindas-daske. Awas, Pak, nuwun sewu wedange mutahi mestakane. Oh, mestakane. Mestakane wong ndak. Mestakane wis ndas-daske piye to, Pak? Mestakane. Ya tenan Bu Saya.
Wis ben wong kuwi wis canggih, Raden Wedang ki canggih ora bakal mutahi sapa-sapa. Masa ya, Pak? Nganggo ngene driji ngene iki iso diuntir. Nek nganu ngendi? Rumah makan anu sing kondang ki malah nganggo sepatu roda. Wong nganggo sepatu roda. Ibaki sepatu roda. Cus, aku rong tau. Rong tau. Ning angkringan. Rong tau Pak, ya sing murah, keringan 2000 wis entuk. Pangan ngono kuwi ombenan kaya asah-asahan wae regane 20.000. Ha iki jenenge wae angel-angel kok ya aku ora ngerti kok ya. Iya. Jus alpukat. Jus alpukat. Oh iya. Mojito. Apa ki mojito? Wah, jarene Reti. Janene ngerti ra Reti. Apa mojito ya? Ya sing sandwich. Sandwich. Ah, iya. French fries. Bener. Iso ora lamben ini dijajal sih ke. Dadi nek ning restoran ra ngisen-ngisen ke Apa dijajal. jenenge? Apa? French fries. French fries. Sandwich. Sandwich. Aku nembung sandwich ngono kuwi didoli rambut. Duduk wik. Apa wong nang restoran kok kon mangan rambut? Iya. Untung lurus. Apa ana sing gretek? Wis gek terus ke. Ibu bunga hengatiku Nano nyanding bisa ming kamu apa arareti dadi tombo trembelane kok. Lah ngopo? Aku ki ditanggap mayangi kon ngomong karo sindenku dunake mingkem apa. Iya. Lah benake arareti benake. Aku sok ora tak benake. Mangkal kadangnya ki vibration. Apa? Ini Pak vibration. Apa vibrasi? Pak getir. Oh, Pak Geter ki Pak vibrasi. Vibration. Pak vibrasi. Ya, vibration. Nganggo getaran. Nek dicopke listrik getar dhewe. Monggo ya. Udang kuning ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mi barang nganggo goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi.
muga-muga dadi bocah sing migunani tumrape bangsane. Amin. Lah kene iso omongan apik. Ya jelas no cah cerdas padake. Mesti wangsulan ya. Ya orang ya jelas cah cerdas padake uteke encer. Ya, iki wis meh ngancik paripurna wektune. Ya, kita tampilkan Irama Yasoba. Karo sapa jenenge iki? Isdarlia dan SpongeBob. Ayo, medun, ayo Kiai telu, ayo, ya gawe cegat, ya. Wah. Oh, Prastiwi karo dodol sepret. Heeh, pirang. Ya, waduh. Nah, penyanyi-penyanyi zaman biyen. Ya. Zaman kampus biru. Prastiwi iki biyen kondange zaman ono lagu Gali dan Ratna. Kuno banget, Mak. Seneng dolanan wong tuwa. Sapa? Kowe kuwi. Aku ndene iki nek ra nggo dolanan rego ngopo? Keri nek kok dolan. Trembelane. Rondul. Omongane iki tanpa nganggo. Iki sing jeneng wong wedok tanpa kampas rem ya iki. Ya, nek ngomong waton telekop jan ora. Ya. Ayo, Liwong, ya dilatih joget yuk. Ora agrong joget seneni doan. Rasakno golek dhuwit ngene iki. Ora mung tetenguk tok. Ora mung go guyu. Ya. Dadi liwong atiku entuk tuntuk entah tuh. Ya. Prastiwi sing kudu nglatih. Ya. Le ngadeg sing jejeg, sing lurus. Wis iki. Ya jejeg. Oh. Jejeg ya jejeg. Heeh. Iya. Ayo. Iya. Ngopo guyu?